Mulai jar kula nyadran niku nek ora melu pancen wong gendeng niki. Nyadran niku lak komplit to ya. Tahlil, sedekah, nggih napa mboten? Dadi wong kok ora seneng karo nyadran, ora gelem melu nyadran, iki potongan arek kere nang akhirat iki. Mula sakniki monggo kula ngemutaken dhateng wong wedok-wedok sing pelgek bodho rung njaluk ngapura karo bojone. Iki engko bali terus njaluk ngapura ya yu. Wong ana kok iki sing urung njaluk ngapura karo bojone. Aku ngerti kok. Ah kecapa nek bojone wis mati ngono ora mang diujungi. Nek bojo sing wis mati kuwi ora semang diujungi, cukup dikirim-kirimi. Kirimi Fatihah, kirimi tahlil, ya. Wong tua sing wis mati ora mang diujungi. Dikirimi Fatihah, dikirim tahlil. Cok tahlilke apa ora yu bojomu? Nek ngirimi bojo sing mati diwacake tahlil, diwacake surat Fatihah, diwacake Al-Qur'an, iku sak lebare maca tahlil, maca ayat Qur'an kudu dianani donga kirim. Ya, bab nek ora dianani donga kirim ora tekan, Kang. Kula sampean nahlilke bapakne mbokne, nek wis rampung niki dianani donga kirim. Donga kirim ki ora kudu cara Arab. Ora tayang cara Arab kok. Sing cara Arab kok sing diwaca Pak Kaum kae. Tau krungu sampean. Do nyadran kan sing imami tahlil kaume to. Wah, lampung le tahlil ndonga Allahumma balligh waj'al wa'ausil wa taqabbal misla sawabi makono. Wah, dawa banget. Mandang wis rampung tak takoni, Kang. Lun, kowe ngerti maknane lek ndonga? Mboten. Oleh donga mlipit ngono kok ora ngerti karepe jajal. Iki kaume nggon aku. Kaume nggon sapa? Lah mula nek cara kula timbang donga cara Arab ora ngerti karepe atau ora iso, kuwi nek arep kirim ki nganggo cara Jawa wae sing gampang. Bar rampung tahlil, rampung maca Quran, diangkat tangane Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah Gusti, anggen kula maca Yasin, anggen kula maca tahlil, mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng bapak biyung kula ingkang sampun sami bangka. Ngene ya. Wah, niku wis tekan kono. Iki nek wong anak ngirim karo wong tuane. Paham mboten? Kira-kira iso apa ora Kang nek ngono kuwi? Iso. Lah nek wong wedok sing ngirim bojone ya ngono yu. Ya Allah Gusti, anggen kula maca tahlil, anggen kula maca Yasin, mugi ganjaranipun yen paringaken dhateng almarhum bojo kula Kang Jono. Ha upama jenenge Jono. Oh niki wong tuwa bojo sing dikirim ngoten niku masyaallah nang alam kubur bungae tan kira-kira. Sing wong tuwa dikirim karo anake, alhamdulillah Gusti. Anak-anak kula panjenengan dadosaken laring kang bektos dhateng tiyang sepuh. Kula sampun pejah tasih sama ngintun. Mugi anak kula panjenengan paring ana panjang umur iki. Iki bapakne lek ndongake ngono ki lho Kang. Ning mong ya ana, bapakne mati kan seprene urung tau nahlilke. Mongko sawahe dipek dhewe. Wah jan anak edan iku ngono kuwi. Ya, paham mboten? Wong wedok sing bojone mati ya ngono yu. Bojo sampean wis mati dikirim bungae tan kira-kira. Bojo sing dikirim saking bungae matur karo Gusti Allah. Alhamdulillah Gusti. Kula dipun paringi bojo dening panjenengan ingkang sanget bektos dhateng kula. Ngantos kula sampun pejah nyatanipun bojo kula tasih bektosi kula. Mila kanthi remen kula dhateng bojo kula Gusti, mugi ya bojo kula enggal penyan susulaken kula ngono. Ya. Alhamdulillah. Paham? Mila sami menika monggo. Wontenipun halal bihalal perlu kita lestarekaken kanthi manut petunjuk-petunjukipun para ulama supaya anggen kita nindakaken
rupane alal bi alal iki oleh ganjaran saka ngersane Gusti Allahumma. Dadi senengane ujung, jenengane mertamu niki kegolongke golongane silatur. Kanjeng Nabi menika le dawuh silu arhamakum aksiru minal ikhwan fakin nalikul mukminin syafaatan yaumal qiyamah. Kowe kabeh nang donya iki padha ngokeh-okehno golek sedulur, padha ngokeh-okehno golek kanca, sebab kabeh kanca iku mengko nang akhirat bakal paring syafaat. Dadi wong nek nang donya sedulure akeh, benjang sing akhirat sing nyafaati kathah. Nek nang donya iki ra ndek sedulur, sampean nang kono kere ora ana sing nyafaati. Lho niki dawuhe Kanjeng Nabi, aksiru minal ikhwan. Mula monggo awake dhewe pupung jeh wulan Sawal khususe anane ujung dipun lajengaken. Ki nambahi pasedu aja nganti kula sampean kok dadi wong urip kok medhot sedulur. Aja tenan Kang. Medhot sedulur niku resikone abot. Kanjeng Nabi sampun dawuh, ingsun besok nang dina kiamat ora bakal paring syafaat karo sapa wae umatku sing nglakoni medhot sedulur. Ngibadah kaya ngapa nek medhot sedulur benjang teng dina kiamat Kanjeng Nabi mboten kersa nyafaati. Niki abote wong medhot sedulur. Kan kadang-kadang medhot sedulur ki terjadi ya Kang ya. Besanan ora sida dadi medhot seduluran. Terus tembunge ya ora sida ya ora apa-apa. Wong wedok akeh. Wis pokoke aku karo kowe krana lek besanan ora sida wis pokoke rujak sentul. Kowe ngalor aku tak ngidul. Les duluan wis cukup semene. Dadi godhong ora arep nyuwek, dadi kayu ora arep nuklek. Dadi banyu ora arep nyawuk. Niki namine medhot sedulur. Nggih napa nggih? Ah niku kaya ngono resikone abot. Sok nang akhirat Kanjeng Nabi ora kersa paring syafaat. Malah kula nate buka kitab ana cerita nang negari Jurjan daerah cedhake Arab mriku niku ana wong sedulur kakak beradik kandung. Ah niku mbuh apa perkarane mandang wong tuane wis mati kabeh, bapak mbokne niki kok terjadi medhot sedulur. Sing enom adine niku sanjang karo kakange. Kang, mulai dina iki sampean aja ngaku nek aku iki adimu. Aku ya tak ora ngaku nek sampean iki kakangku. Aku tak lunga saka desa kene kuwi kabeh tinggalane bapak simbok kok peken kowe kabeh. Aku tak ora njaluk. Niki akhire lunga. Nang Mekah. Pindah wonten Mekah, mapane cedhak karo Masjidil Haram. Blasareng sampun dugi Mekah. Niku ngibadahi masyaallah. Lelakone dadi apik banget. Setiap salat fardu 5 wektu niku mesti jamaah nang Masjidil Haram. Ora tau ora jamaah. Salat duha ora tau godang. Salat tahajud ora tau godang. Qobliyah ba'diyah ora tau godang. Deres Quran ki saben seminggu katam sepisan. Saenipun. Lan dheweke ki seneng nulung karo wong. Ngantos tangga tepalih niku saking apike akhlake piyambake lan saking temene tangga teparone niku nek arep lelungan kok nginep niku kadang-kadang nitipke kunci lawang ku teng piyambake. Iki Dek aku tak nitip kunci lawang makar lunga ora bali engko njaluk tulung kewan-kewan ke lebokke niki. Ora mung tangga teparo sing padha apa yakin nek dheweke iki wong temen. Nganti bakul-bakul pasar niku sing wong adoh-adoh niku nggih do percaya nek tiyang niku pancen temen lan sae sanget seneng tetulung.
Nah niki setunggal wekdal ana bakul pasar nggon cedhake Masjidil Haram niku ning wong saka adoh. Dodol teng mriku. Dilalale dodole diparingi laris nganti sore dagangan sing didol ki entek kabeh. Diitung badine kathah. Tekan sore ki nggawa dhuwit akeh. Kiyambakipun badhe wangsul mikir, aku karek bali wis sore mongko omahku adoh. Ora ana kendaraan kudu mlaku, mongko gek nggo dhuwit semene akeh. Iki nek tak gawa engko nek dicegat wong nang dalan dijaluk aku ya bakal kelangan. Wah, priye ya dipikir-pikir wah, saiki aku tak bali, sadurunge bali dhuwit ki tak titipne nang wong kae wae sing temen. Akhiripun tiang menika dungki tengen tiang niki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Upamane jenenge Pak Dolah. Kang Dolah, nggih, kula badhe nyuwun tulung dhateng panjenengan. Pripun? Niki kula lak griyane tebih. Bakul dodol teng mriki niki paringi laris. Lah niki pikantuk badhe ingkang kathah. Lah niki kula ajeng wangsul niku kok anu was-was mangke nek kula bali cegat wong nang dalan duwite ni jaluk wong kula dadi ora duwe mula sakniki badhe kula titipaken panjenengan suk ben tiya dina kula pendet. Oh nggih mriki ditampa. Tiange wangsul. Mandang wis 3 dina parani arep dijikuk duwite sing ditipke niku. Tekan ngomah kono uluk salam, assalamualaikum, waalaikumsalam, sing metu wong wedok. Bojone. Terus ditakoni, wonten perlu napa Mas sampean tindak mriki? Kula niki Mbak Yu badhe mendhet arta ingkang kula titipaken dhateng garwa panjenengan. Keranten artane badhe kula ginakaken kagem kulaan. Bojone jawab, bojo kula niku pun pejah. Kapan niku? Kala wingi. Mongko pejahe dadak mboten sakit. Lan mboten nilar wasiat napa-napa. Dados nek sampean titip dhuwit teng bojo kula niku tasih teh mboten kula mboten ngertos wong bojo kula nggih mboten nyanjangi napa-napa. Nek sampean kok ngoyak-oyak kula kajeng mendhet dhuwite kula mboten sanggup wong kula mboten dipasrahi. Ha iki sing titip dhuwit lak judeg. Wah priye ya. Arek tak oyak-oyak wong panjenengan ora wasiat. Ya wis lah aku tak pamit bae. Mbak Yu, nggih ngaten rumiyin kula tak nyuwun pamit. Oh nggih. Bali. Bali iki mampir nang Masjidil Haram. Tekan Masjidil Haram pas gek ana kiai mulang ngaji. Teng Masjidil Haram niku nek ana pengajian kiyaine jagong kursi ngeten iki. Terus sing wong ngrungokke niku do ngubengi. Niku teng Masjidil Haram. Tekan sepriki Kang. Nek ora ngandel rono kandhane kok nguyang-guyu. Teng Masjidil Haram niku ngoten niku. Lah niku terus tiyang niku pas ana Mbah Kyai mulang ngaji niku melu ngaji. Bar rampung ngaji, tiyang niki nyedak karo Mbah Kyai badhe matur, "Napa nang? Badhe nyuwun barokah. Barokah apa? Kula menika nitipaken dhuwit dhateng sedherek. Sinareng badhe kula pendhet, sederekna sampun pejah. Mongko mboten nilar wasiat dhateng keluarga. Sehingga anak bojone mboten wonten ingkang ngertos. Lah niki kula nyuwun berkahipun Mbah Kyai, sagedipun dhuwit kula niku wangsul niku kados pundi Mbah Kyai?" Mbah Kyai terus mendel ngendika, "Ya ngene wae ya nang ya nggih. Nek kowe takon mujahadah gelem, nggih nderek Mbah Kyai. Nek gelem kowe takon mujahadah 3 bengi. Maca iki nganti 3 bengi. Engko nek wis malam terakhir, malam 3 bengine rampung lehmu mujahadah, engko pas jam 3 bengi kowe teka nang sumur Zam-Zam. Mangklung nang sumur Zam-Zam, engko wong sing mbok titipi dhuwit ki jenenge sapa kok undangan. Kuwi ngene, wong iku nek nang alam kubure diparingi kenikmatane Allah, iku diikhtiari nganggo mujahadah ngene,
terus diundang saka sumur Zam-Zam iku biasane cok semaur. Angko nek diundang semaur takokke dhuwitmu sing itu. Oh nggih Mbah Kyai. Tenan dilakoni. 3 bengi mujahadah, terakhir jam 3 bengi teka nang sumur Zam-Zam. Mangklung diundang. Pak Dullah bola-bali ora ana jawaban apa-apa. Nganti subuh ditunggu, mboten wonten jawaban. Tiyang niki terus wangsul dateng Masjidil Haram, mirengaken pengajiane Mbah Kyai malih, rampung pengajian matur, Mbah Kyai napa? Dawuh panjenengan sampun kula lampahi. Wau dalu niku malam ingkang terakhir, kula sampun dumugi wonten ing sumur Zam-Zam lan tiyang kang kula titipi dhuwitne sampun kula undang, namung mboten wonten jawaban menapa-menapa Mbah Kyai. Mbah Kyai terus ngendika, ndak dheweke nang alam kubur iki disiksa karo Gusti Allah ya nang nyemangkaaken Mbah Kyai kawula mboten mangertos. Wis ngene wae nggih. Kowe nek baleni mujahadah meneh sing wingi kok waca gelem derek Mbah Kyai. Wis ki balenono meneh lek mujahadah wingi 3 bengi. Ning mengko malam terakhir nek wis rampung mujahadah kowe ora teka nang sumur Zam-Zam ning teka nang sumur Burhut. Ngono wis tekan sumur Burhut, wong sing mbok titipi dhuwit ki jenenge sapa dundang. Niki adate wong iku nek nang alam kubure disiksa karo Allah, dimujadahi ngene iki, terus diundang saka sumur Burhut, iki cok semaur. Oh nggih Mbah Kyai. Lakon malam terakhir jam 3 bengi rampung mujahadah terus nang sumur Burhut. Mangklung nang sumur Burhut diundang Pak Dullah ngopo? Gek diundang sepisan semaur. Ki ambake oleh jawaban ngoten niku malah grogi. Ora nakokke duwite sing dititipke ning krana kelingan ngendikane Mbah Kyai. Wong ki nek nang alam kubure disiksa iki diundang saka sumur Burhut cok semaur. Ha niki malah ditakokke priye Pak Dullah sampean mati nang alam kubure priye? Wah, aku ki rekoso banget. Awet dilebokke kuburan nganti seprene awan bengi aku ora leren-leren disiksa karo malaikat. Tiang niki tanglet. Lah sampean ki jaman uripe lak yo ngibadahe petel. Wong nyatane salat ya ora tau gotang le jamaah. Salat sunat qobliyah ba'diyah ora tau gotang. Tahajud duha ora tau gotang. Ndres Quran seminggu katam. Karo tangga seneng tulung. Kok iso? Iya pancen nek wong umum ngarani pancen ngono. Ning sampean tak wae weruh. Amal bagusku sing tak lakoni kae kabeh ora ana sing ditampa karo Allah. Ha mergane napa? Mergane aku nang donya nglakoni medhot sedulur. Dadi wong medhot sedulur ku arek ngamal kaya ngapa ora ditampa karo Allah. Mula njur aku saiki iki nang alam kubure disiksa karo Allah mergo amal bagusku ora ana sing ditampa karo Allah. Lah niki malah sing njuk kandha sing titipi niki dene dhuwitmu sing dititipke aku ijeh tak deleh nang ngisor kasur sing cok tak turu aku kono kowe mara nang omah omongo karo bojoku kon njikuki. Niku wong mati isih ngerti karo wong urip jajal. Ngono kok jarene kok ngirim wong tuane kok ora gelem mati kok dikirim ora tekan andasmu jeblok kok. Dadi wong mati niku karo sing urip-uripe tetep ngerti lho Kang. Apa meneh kok nang alam kubure diparingi kenikmatane Allah. Wong nang alam kubure disiksa karo Allah wae karo kahanane wong urip ngerti kok. Mula kula panjenengan menika nggih ngoten. Dadi aja lali karo bapak mbok sing wis seda. Dulur-dulur sing wis sedo ni khususe nek pandak malam jemuahke do dielingi. Kanjeng Nabi le dawuh irhamu mautakum. Kowe kabeh padha melasana karo dulur-dulurmu kabeh sing wis padha mati. Niki Kanjeng Nabi dawuh. Acarane melasi wong mati pripun? Kanjeng Nabi dawuh bisa sedekah. Nganggo ngetoke sedekah.
Nek mboten kuwasa fabi ayatin minal Quran, wacake Quran. Nek mboten kuwasa fabi kalimatin thayyibah ditahlilke. Mulai jar kula nyadran niku nek ora melu pancen wong gendeng niki. Nyadran niku lak komplit to ya. Tahlil, sedekah, nggih napa mboten? Dadi wong kok ora seneng karo nyadran, ora gelem melu nyadran, iki potongan arek kere nang akhirat iki. Ora ngandel terus ke lek ora melu nyadran, so nek nang kono ora kere sampean bali meleh ke aku. Ya, niki wong anjuranipun para ulama-ulama sepuh, tindakanipun para ulama-ulama sepuh. Saking menika mila monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya. Sak sampunipun kita rampung nindakake poso wulan Ramadan, sampun dipun pungkasi kanthi zakat fitrah, njur wis do nindakake salat Id, lebar salat Id do nindakake silaturahim, kita nuwun dhateng Allah muga-muga daya kula wau dadosa amal kesaenan ingkang katampi nang ngersane Gusti Allah ingkang benjang muga-muga dadi sangune kula panjenengan nek ditimbali ngadhep sowan nang kersane Gusti Allah. Lan kula titip Pak Bu, gek wulan poso kae nek maghrib isya subuh do jamaah pura. Jamaah ya Kang. Subuh kae masjid kene iki tak delok saka nggon aku kebak kok subuh. Musala-musala ki ya kebak nek wulan Ramadan nang subuh. Ning mandang winginane bodho tanggal 2. Tak intip sekenggen kula masjid-masjid ki sing salat jamaah ming imam si karo makmume siji. Ana sing ming 2. Termasuk nggon aku ya ngono ki Kang. Ah mula sakniki monggo lek badan wis oleh tengah sasi punjul sakniki monggo. Salate jamaah do dibaleni meneh, aja do ditinggal. Aja cok seneng salat dhewean nang masjid nang musala monggo salat fardhu 5 wektu ditindakake kanthi berjamaah ya lanang ya wedok insyaallah wong ki angger salate ditindakake kanthi berjamaah iki mengko kabeh amal ibadahe arep ditampa nang ngersane Allah. Allahumma nek wis lebar salat aja do ninggalke wiridan sak derajat sak pangkat wiridane dilakoni bab kuwi dawuhe Gusti Allah. Fa idza qadaitumus sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis padha rampung olehmu padha salat, kowe kabeh padha wiridan zikir maring Gusti Allah. Dadi lebar salat wiridan iki sing dawuh Gusti Allah. Muga-muga kula panjenengan do iso nglakoni. Allahumma Bapak Ibu lan para rawuh mbok pilih niki mawon ingkang saged kula aturaken. Niki dereng rampung pengajiane. Nggih. Krana kula niki lek njaluk dhisik selak arep nimbal pindah nang Kali Anggrek. Nggih. Niki kula nyuwun riyin mangke kersane dipun terusaken anak kula Kyai Bunyamin. Nggih. Tasih ana Pak Hasim, ana Pak Bunyamin. Saking kula mekaten kirang langkung nyuwun pangapunten kita akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.